Nah iko. Nyatane ojo bujang-bujang dong ngene manuk perkutut. Yo yo. Wah kan mlaku sik yo Kang. Heeh. Sing penting ngalamon Kang. Aja ngalamon e. Manuk ra mung ngalamon. Teko ning mbekku kok takai manuk. Eh? Double ketek. Iki iki tuan rumah iki. Pripun Kang kabare? Alhamdulillah baik. Namine sinten? Eko. Lah Eko, panitiane enten pinten teng mriki? Kathah. Kathah nggih. Dadi teng griya gadah burung perkutut napa mboten? Gadah. Lokal napa Bangkok? Lokal. Lokal gadah pinten? Angsal. Angsal kula nyuwun setunggal angsal. Mboten ah kok. Eh? Mboten ah. Mboten. Berarti sampean ra ngajak seduluran karo nyong. Dari ini seduluran sak lawase. Tumbas. Oh, lek tumbas. Tumbase pinten? Tumbas iki murah. Pinten? 200. 200. Nah, seduluran berarti nak kali kula 75. Nek mawon. Tingkat niku. Iku yo wae ning kene. Pundi? Niku. Mas Kos gadah pinten manuke? Kata niku. Katae? Niko. Mas Kos Budi, Mas Kos. Budi. Beri Mas. Ayo tuan rumah mana iki? Pripun? Sampai watok mek suarane. Pripun Kang? Namine sinten? Kus Nendar. Kus Nendar. Facebook-e? Ah mboten gadah Facebook. Jarine krung-krungu sampean gadah manuk perkutut akeh. Nggih. Pinten? Iya yo, kalen nang ngiting. Kalen. 15. 15 ki akeh. Nyalep siji jari ape. Ya wis ijen lah sing dikumpul-kumpul ayo mbuh. Sing diombe-ombeno piro? Ya ana 20-an. 20 mbek 5 sik 35 ji apal ngitungku. Iya. Wis ngomong akeh. Cuman kan ora genah mbuh. Makanane mbek adang pakane bro di siji-siji ora ngitung. Ora ngitung. Iya. Kira-kira tafsirane sampean teng griya manuke ana piro? Ya 35 sak kemutane. Lah kok manah ki ombo. Sampean dugi ning Demak engko tak dudu manukku. Oke. Ana pira ya rek? Disangoni manuk beri. Nak meng sangoni manuk 10 tak kei. Kowe dolan ning Demak goleki Dewi Purwati. Ya. Ya. Engko manuke ana pira? Engko bukake ning profilku. Ya. Siap, komandan. Ning brandaku goleki. Pokoke kowe kamu melu ganteng ra? Mangkok. Ya, tolen lokal. Kamu melu ganteng ra sampean? Mau melu ganteng. Mau tuan rumah kok melu ganteng. Tujuane sampean tuan rumah melu ganteng opo? Ya nggo ge macam-macam timbang diwari pir kok orang ganteng. Oh. Luwe parah. Jadi ki rica-rica kodok, rica-ricane komplit kae ya. Nggo macam-macam. Pokoknya aja kelelen, aku duwe berarti nane Facebook paling gila, aja kaget ya. Pokoknya sing ngene iki aku tak mlingsirne. Oke, ya, ya. Sip. Dilanjut. Berarti engko aku nak mampir dikei manuk ya. Oke. Assalamualaikum Pak Di. Waalaikumsalam. Saking pundi Pak Di? Oh, mriki mawon. Mriki mawon. Tuan rumah nggih. Sing gantangan ini. Sing gadah gantangan. Iki sing gadah gantangan Pak Di sinten namine? Daryoso. Daryoso. Pak Di Daryoso iki ngadake gantangan pun pinten wulan? Pinten gangsal sasi menawi kurang luwih. Pun 4 bulan. Kemarin teng Kompas dugi mboten sampean? Oh, ya dugi. Perwakilan rencang-rencang. Nah, mangke nak saged ketua harus hadir ampun perwakilan. Ngikuti niki tasih pemula. Pemula nggih. Pemula biasanya iki muka-muka lama, wis tuwa-tuwa. Pemula muka lama berarti. Ya pun tuwa-tuwa nggih. Ya guine ngenten niki Pak Di. Nggih, sinten jenengan? Kula Dewi Purwati Pak Di. Demake pundi jenengan? Demake kula Karangawen. Biasane wadok ya. Nggih. Nak duwi ini kan loro, Purwati ini kan kadang-kadang. Oh. Nak awan kulo lanang, nak bengi dari hai. Oh, nak bengi di Purwanto. Makanya kapan-kapan dugi tengok ini kulo Pak De. Untuk acara yang dekat lagi kan di Tegal makanya anten. Terus untuk di panggung Jati kan anten bulan apa? Gih. Bulan ini?
Kalau bulannya mangke di Facebook sudah di share. Tanggal 13 bulan September. Bulan 9. Nah. Di Tegal, Pandean. Ki dari pihak pengurusan ya, panitia dari Kung Mania Pemalang nggih. Muga lancar mboten wonten halangan. Was yang ada halangan semalam. Sekarang juga ada halangan buat saya, Pak De. Satu halangan buat saya belum juara di sini. Dicoba lagi. Mas Dwi Purwati ngarep juara. Tapi kalau di Widuri kemarin Bapak belum hadir. Saya udah di situ. Niki Kang Sinten, kula tak mlipirin Pakde. Nggih. Nggih, sinten Pakde namine Pakde? Minak Jinggo. Minak. Minak Jinggo. Minak. Minak Jinggo. Jinggo. Minak Jinggo nang ning toko wayange bayar. Pinter ngomong rayu cewek-cewek. Oh, rajane iki rajane wadonan Minak Jinggo. Sing penting ora Jinggo, Jinggo. Rewan Kang untuk masa depane. Komunitas Kung Mania Pemalang KPLP pripun diadakan laporan kayak gini tuh tiap seminggu sekali atau berapa hari sekali? Kalau acara kayak gini ya kemungkinan tahun lah. Setahun sekali? Ya mungkin 2 tahun sekali. Setahun sekali. Setahun sekali ya. Untuk Pemalang kan luas. Pemalang luas ada berapa komunitas ya, di Pemalang? Kayaknya ada ya ditaruhkan. Ganjar Dowo, Widuri juga kan ikutnya Pemalang. Cukede juga ada. Cukede katanya mau ada. Ada. Komplitnya ada berapa komunitas? Komunitas lokal ada 5 lah pasti. 5? Untuk di wilayah Pemalang itu ada 5 komunitas. Tapi belum ikut pengukuhan ya? Belum. Jadi belum pernah yang mengikuti yang pengukuhan. Yang KPLP itu. Yang... Oh iya, tapi kalau untuk menyedulur sudah... Berapa kota Kang yang sudah ditempuh? Ya paling Brebes, Tegal. Brebes, Tegal. Itu baru aja. Belum lama sih. Nah, karena baru lahir sudah berani di 2 kota ya. Dua kota. Datang, di Tegal juga datang. Brebes, Tegal hadir. Karena baru terbentuk berapa bulan? 4 bulan. Contoh-contoh tanggung. Kok iso balik ronor ini. Jadi muter. Kalau bisa ntar bisa bikin liga ya. Iya. Nah, jadi contoh-contoh untuk di sini ya. Jadi makanya kalau tak melipir iki Kang nggih. Oke. Ini sama ya. Namanya sinten, Pak? Sodikin. Sodikin. Saking mriki nggih. Nggih, mriki. Mas, badhe nopo sampean? Tumbas, Mas. Tumbas nopo? Permen. Sedotan. Nggih. Ala iki lucu iki. Tuku kok sedotan. Meneng ana 12. Iku sendimu salah. Saking pundi Mas sampean, Mas? Kulo saking Tebing mriku. Sampean kok wae? Aku ketoke tau kenal sampean ki nak rek leru tiyang Demak sampean nggih. Nggih, Pak Di. Oh, tiyang Demak. Wong Demak teka dadu nih Pemalang gulik apa Kang? Sedulur. Yakin? Yakin toh Kang. Oh yakin. Manuke keblebasan ngono kok Kang. Manuke? Keblebasan. Lah melu apa kok iso keblebasan? Menengah Kang. Terus entuke suarane? 215. 215. Lah mau pas nih gacorane ora dimelokno. Mun dimelokke. Ora muni. Mungel. Nggih. Terus? Kurang poine. Kurang. Terus iki dimelokne. Terus neng tengah hang 200 lawe ada kenaikan pirang persen berapa itu rasa lupa sing pokoke huri ya huri sing penting huri iki dite meneh pemula ben rame keblebesen yo wis joget sing penting huri berarti nak pemula keblebesen tengah hang nilaine keblebesen iku tandane manuk gacor sebenarnya. Nek pemula misalnya dia wis kesel kan jijilu tok muni. Iya. Tapi mudah-mudahan ya tak dungake entuk 31 ya Kang ya. Sampean. 9 aja. Dater kan? Dadi tak dungake entuk 31. Ya wis ra apa-apa sedulur. Kan faktor. Ayo. Mangkat meneh sesuk. Ayo. Iki karang berhubung lagi do pembeli tiket aku ra wani ganggu takut salah wis ya. Kang, weh.
sampean teng Brebes niku sing borong dorpres yo. Iya dong. Entuk piro sampean dorpres e? Entuk satu Pak D. Apa? Jam dinding dari PP. Alhamdulillah iki, Kang. Alhamdulillah Pak. Judule napa, Kang? Seduluran sedaya Pak D sing diluru. Amin. Pokoke ya, Kang ya. Nomor 55 Pak D. 55 iya. Karo ya ini kan double 2 ini kan. Ayo berarti 110 kuwi. Oh, berarti nomornya metungku Pak D. Nomor apa sih? Ayo nomor ya nomor 2 Pak D. Ya tuan rumah muga-muga wingko nggo ngundi. Oh iya. Untuk di ano apa jenenge kae? Ya 55. Iya. Lho kok pemula lokal. Pemula lokal karo pemula dekat loro. Iya, iki kan iki nggo kocokan dompres iki. Oh, tak kira rong tiket padha jule toko. Iki saking budi Kang. Brebes. Brebes. PLP P3L PB. P3L PB. Brebes ya. Nah, kita juara siji ning ngene iki mau. Iki toke. Ya tak rene sik Kang, guys. Semuanya yo. Dorpres juga melimpah. Ya, ini untuk kelas pemula lokal, juara 1 sampai juara 3 yang ada di Pemalang. Ini sangkar banyak di sini ya. Untuk jam dinding dorpres semua. Untuk produk-produk wah, ya ada cangkir. Nyo, cangkire iki elek dhewe iki cangkire iki. Ya. Iki rawani wong sing wani ngomen aku ngomong elek dhewe iki. Ya, ada dua cangkir, mungkin kenang-kenang dari saya ya. Nah, ini dulu yang pernah juara di Pati dulu. Cangkir. Ada dari produk PMS Racik Pakanan Aji Soko ya. Ini ikut meramaikan juga. Terima kasih Kang dopresnya. Ini ada makanan spesial perkutut dari Joskung. Terima kasih partisipasinya. Ini ada Profit 2 anti stres ya. Pokoknya terima kasih Profit untuk mendukung acara di Pemalang. Nah, jadi ini sangkar ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 dan banyak lagi di sini. Niki demen apa, Pak? Dorpres. Dorpres. Saking sinten niki? Ini ada perucukan kategori juga burung lokal. Lokal iki ya, lokal asli Indonesia, perucukan ikut meramaikan juga. Ya, nggih. Buat dorpres. Di sini semua sangkar ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ada 11 sangkar dan banyak lagi piala-piala. Jadi ada songkok nih. Panggilan Bapak Tayamu ke sumber suara. Ini dari Batang. Terima kasih dulur Batang. Banyak nih ya. 1, 2, 3, 4 ada 4 kelas di sini. Okay. Mas Tony, sampun naik? Sudah, Mbak. Sudah dinaikkan apa belum? Sudah. Sudah. Yang ini kelas kenapa, Bang Tony? Kelas
pemula mbah ini. Pemula, terakhir iya. Iki. Iya. Terakhir. Iya mbah. Di burungmu Bang Tony. Ini burung saya. Aduh, kacau iki. Pokoknya wong miring dibias. Kok dari pihak-pihak panitia nih. Iki suhu para suhu nih iki. Ini Mas, metekok kula Mas, kalau sampean. Namine sampean sinten Mas? Topi ini dibuka Mas yang kita padang. Awesome, Gus. Sinten namine? Tempalo. Saking pundi? Pekalongan. Go manuk piro? 3. Endi tikete? Nggih. Endi? Ya Allah. Tikete. Iki nak ngasih wong adoh teko mrene ra tuku tiket tak piralke iki. Cici-cici ini jalan diketok, buka Thomas. Alhamdulillah, mungel buatan wau. Ongko main, kode alam. Vaksinnya mungel buatan. Oke, insya Allah. Oke, insya Allah mungel apa buatan? Mungel lah. Pengen juara apa ora? Ora. Ora, amin ya. Jujur ya mau. Ini dari dulur Kendal ya. Siang Mas. Siang. Sinten namine Mas? Agus. Iku aja ngebel sinten mangke mawon. Oh iya siap. Pripun? Perkenalkan diri Mas, saking endi? Agus dari Kendal. Komunitase? Komunitas Baru. Komunitas Baru ya. Buka Mas, nyenduk kenal Mas. Nama Facebook-e napa? Kaisar. Kaisar. Iya. Soale kemarin diberingin hadir ya. Napa nggih? Oh nggih. Nggih hadir mawon. Hadir. Kalau saya tuh enggak perlu di kenal karupon, cuma insya Allah aku tahu waroh-waroh. Wis toh. Ya hadir. Hadir ya. Iya. Teng mriki wau dugi tiyang pinten? Yang sekawan. Sekawan. Yeah. Alhamdulillah nggih. Nggih. Yang penting mangkat mulai selamat ya. Guyub rukun. Siap. Terus untuk Liga Kendal nih acara mau ikut atau enggak ini meramaikan? Insya Allah. Ikut. Ikut. Meramaikan apa meramaikan yang sudah ada ya. Iya, siap. Oh, siap. Insya Allah ketemu saya di sana ya. Nah, siap. Pokoknya huri. Huri. Sami. Oke. Sinten namanya Kang? Faturi. Orang seru, orangnya gede dulu. Faturi. Faturi, Kendal ya Kang ya. Kendal. Pokoknya huri. Huri. Yang kemarin juga diberingin hadir. Iya, siap. Pun kalau tak beli serian ya. Siap. Tipis. Tipis. Assalamualaikum Kang. Waalaikumsalam. Sinten namine Kang? Sobirin. Saking pundi? Petarukan. Petarukan. Ya, betul peksi pinten wau? Pripun? Bawa perkutut piro? Amung setunggal. Mbon tumbas tiket? Sampun. Pundi? Lho iki. Pundi? Pundi? Ada dua. Ada dua, alhamdulillah ya Kang. Alhamdulillah. Sangking, apa? Petarukan. Petarukan Pemalang. Pemalang. Okay. Ini dari pihak istilahnya satu kota, derby kota ini juga ikut meramaikan. Yang penting guyub rukun ya Kang. Kalah menang nomor piro Kang? Nomor sudak satu. Sudak satu sih. Angel temen tuturanmu Kang. Tuturanku sudak satu. Namine Kang sinten Kang? Sobirin. Kang Sobirin, boten Subeni nggih. Boten sanes. Sanes Subeni. Sanes. Nak Subeni apane sampean Kang? Ah, mboten Tepang kula. Mboten Tepang. Subeni iki asline pundi? Lah Subeni sinten? Eh? Sobirin. Sobirin. Okay. Oh, berarti nak dalu. Napa sabar? Sabeni. Oh, Sabeni. Nak awan Sobirin. Sobirin. Wah, kurang ajar wong kae kae. Jan angel tuturane ya. Tuturanmu. Suwun nggih, Kang. Sing penting nguri, Kang. Oke, okay, siap. Gantang. Monggo. Niki pripun Kang kabare? Alhamdulillah HP. Dugi jam pinten wau sampean? Wau kadhi ngumat jam 6. Jam 6 pun gampang. Ya ampun ping 3. Pundi tikete? Orang kacor ora apa. Sepenting wis seneng. Sing penting seneng. Seneng apa ngenes? Seneng ngarep madopres ge. Iya. Sing penting teko nyedulur tuku tiket ngopi ngrungokke suara perkutut ya, ya. Bener, mantap. Kalah menang ki nomor 3 liru ya.
Sudah 100 angel ngitunge. Iya. Oke, namine sinten, Kang? Supriyono, Upi. Supriyono, iya. Upi. Napa sampean rumiyin nate dugi teng piala ki ageng pakar kok duwe kaos e iki? Oh, disit ora melu. Ora melu tapi iya. Duwe kaos e. Iya. Iya rasa di anoke ya dulu-dulu. Iya. Karena saya dulu juga udah ada di sana sendiri. Pokoke Dewi Guyon Nuri. Oke. Iki sing hadir iki. Nah, sinten namine sebelah wau? Mas sinten nggih? Yeah. Subani. Oh, Subani ra penting nak kanggo aku. Nek buke iki kita ya tergiur karo buke iki. Niki sing ajeng suamine, Bu. Nggih. Kok sampean gelem-gelem temen melu ning gantangan niku ceritane pripun, Bu? Ya ikut suka-suka hobine sih. Suka hobine? Iya. Bojone? Nggih. Berarti mungkin biye pernah ngono iki, Bu ya. Makanya bujune ngentek melu ke ngono Kang? Iya bu. Ora ya sering nyekel perkutut sih. Sering? Nyekel perkutut ora apa-apa. Mending sampean edan manuk perkutut bener daripada manuk sing edan. Nah kuwe bener. Nggih sampean nggih bu. Bapak nara seru-seru ra krungu kah. Dedeng piye kabare Kang? Nah, di sini banyak artisnya di sini untuk wilayah Pemalang. Artisnya kolo-kolo judul, kolo-kolo hilang selulup iki. Ora kenal iki. Iki sing duwe penggawaan 17-an orasi perkutut ya. Ya pas bulan Agustus apa apa? Ngomong Mas. Namine sinten Mas? Subani. Kurang seru. Subani. Wong enggo ketunan ngomongnya kok kaya banci. Wis sing tegas tambah. Tambah. Wis ganteng purung. Pun, Mbah. Pun, ndi tikete? Niki. Ndi? Nomor 12. Nomor 8. 98. Tolong itu Pak Ana yang punya nomor 98 tadi belum turun. Ya. Itu dia sudah membuktikan punya tiket ya. Kang Subeni sudah beli tiket. Cuma saya tuh enggak rela. Panitia kok ning ademan. Golek menake dhewe panitiane. Iki khususnya panitia dikeluarke Mas. Identitase. Sampean sebagai juri. Iku bon mulai Kang, monggo pinarak mriko Kang. Bon monggo. Ditimbali. Jadi sebelum dimulai iki panit sebagai juri iki wis ning panasan. Nggih. Cacingan. Mangke cacingan pripun, Pak? Cacing kena panas mati. Nek ning ademan panas adem malah merkinen timbule cacingan. Iki Kang Subeni iki sing pokoke paling lucu unik. Suwun ya Kang. Nggih. Nah, piye Kang kabare Kang? Iki nak cilik ora perlu takoni paling isin iki. Sopo jenengmu? Rizky. Sing seru. Rizky. Kowe nang kene lapo? Deleng. Deleng apa? Wae ngadep rene. Heh, Mbah. Heh? Bapak Subeni acara. Bapak es niko Pak Sakon Bapak Subeni wis mentenenge mesti surat terima anake mung ditekoni mesti kaya njaluk ditekoni kae amit Mbah mriki Mbah sinten Mbah namine Mbah? Sudarso terus gadah anak namine Subeni Sudarso Subeni berarti iki akeh nampa anone warisane iki sok iki nggih Mbah. Ya, seneng ya gada namine seneng lare Subeni ya. Seneng nemen. Seneng nemen. Tiange ngeyelan mboten nek dikengken. Anutan. Anutan. Ya. Mosok to. Wingi nyatane kon jikok pasir ora ngeteri kok. Ngeteri berarti klalen dia. Klalen. Klalen sampean Mas. Oh digoleki sapa supirmu wingi? Canus. Oh digoleki Bang Canus ki yo klalen ora teko malah ninggal kok. Iki sebenarnya kadang-kadang yo nganyeli wonge.
pon juga pasir malah ra gelem lunga gen viral iki Kang Subeni tapi viral apik wonge iku ora tau ngapusi wonge nak nyedulur apa onone ya Kang ya nggih nggih Mbak oh meh mulai yang pokoke huri Kang nggih huri iki bapakne Kang Subeni kula tak beto manuk pinten wau kalih kalih manuke dhewe apa manuk kutut manuk iki ambek ra sing tumbas tiket sinten sampean apa Subeni oh kula budi tikete lan iki tiket kok tiket iki takoni manuke namane sapa tiket namanya siapa? Dek, tak tanya bawa manuk berapa? Manuk tiket siapa? Manuknya namanya Sintan. Oh, Kliwon Deglok. Masa jeneng kamu Kliwon Deglok? Kayak jaranan bayi sampean ya. Apa bener sampean Kliwon Deglok? Mulai dulu. Punya sejarah, Mbah. Punya sejarah. Kliwon Deglok ini sejarah pripun? Sejarahe. Nggih. Nemu ngakali nganggo polot. Nemu ngakali nggo polot, mikat. Mikat, iya. Masang. Ayo mikat. Terus dinane dina Jumat Kliwon. Jumat Kliwon, Jumat iki tibone pira? Lupar Jumat pasarane pira? Ora paham. Kliwon tibone tengah. Jumat 5. Yo, 5. Nah, cek dhewe aku ora dukun soalé min sandengeng to. Manuk darane Kliwon, yeah. Sebab jenak darane Kliwon ya wirawiri nyeblungan kecocok. Deglok, deglok. Deglok. Oh, berarti rezekine sampean ning tengah kecocok lakone deglok. Dadi Kliwon deglok. Iya. Oh, pinter men sampean. Berarti nak sampean ki nak cara bahasane saiki gotak, gatik, gatok. Iya. Ya. Eh Kang Beni. Sing gandrung primen. Nah, sing gandrung primen. Oh, gandrung ra den bagus. Den bagus. Iya. Pripun? Sejarah ya. Kok sejarah kabeh iki sing langsung nyatone. Sing nyatone langsung. Ijolan. Ijolan. Karo Saban. Heeh. Saban kadhe Banjar. Banjar Negara. Tegal. Tegal. Iya. Terus? Ya. Nang nyong karo nyong seneng perkotot tak glombang nah kantangan kae Pramanggung aran tak darane Den Bagus soalnya suarane tapi merdu kuwi terus saiki manuke manuke tak gantang nem plempem plempem saiki lah pedokna lah ngomong plempem karo muni ngene sampean kan dereng nate tumbas jamu wis tau lho uang pintar mesti minumnya tolak angin. Sampean perkutai purun mungal. Ya purun. Lagi kok ono gantang yang melih buatan. Niki bar niki. Buatan wonten ra. Buatan wonten. Waduh. Sakjane nak wonten tak tambahane kok. Angket tanglet Kang Subeni larane sampean. Nah kula kula ki wong iki aneh kadang-kadang. Iya. Mohon kula tak mriko riyen, Kang. Nggih, monggo-monggo. Lah mangke wau si Bagus. Den Bagus. Den Bagus. Karo Kliwon Deglok. Nah, kok Den Bagus tak betone wangsul langsal? Ya mboten, Ra. Eh? Mboten langsal. Jarine wau ngajak seduluran. Eh, padhe. Nah, seduluran iki biasane entuk. Seduluran ta. Kulo nek sing seneng burunge sih. Seneng burunge. Ning seduluran, seduluran tiange ra. Tiange. Nek manuke ra seduluran. Berarti kon bayar ngono. Kira. Kira. Nang tangi seneng ya mboten. Nek nek kon mahari pira? Mboten. Mboten. Nang sing seneng. Mboten sithik-sithik njeluke sing akeh ngono. Akeh apa ya ning ngasih seneng ora. Nggih, nggih pun, kula salaman. Nggih, kula tak mesir yen ya, Dik. Sing penting seneng padhe. Gara-gara kula ngomong kali sampean batur mentek iki. Halo, Kang, pripun kabare, Kang? Alhamdulillah. Namine sinten? Budi. Budi Facebook-e? Budi Prihatinto. Budi Prihatinto. Saking pundi? Saking Pemalang. Pemalang, KPLP.
Pemalang yo. Iya. Kapan meh diadakke lomba Pemalang ke KPLP? Aduh belum tahu. Belum tahu. Sing penting nyedulur dhisik ya, yo. Iya. Guyub rukun. Guyub rukun dhisik kok baru nek wis ketoke mumpu ngadakke. Iya. Lah nika bose nika. Bos Peri. Bos Peri pripun kabare Bos? Karena kita sering ketemu di Tegal kemarin juga ketemu. Terus betul paksi pinter niki Bos? 2 sampun digantang? Pemula. Ya, pemula. Oh, alhamdulillah ya Bos. Sing penting ikut huri ya. Huri. Bos Peri aslinya pundi? Kula aslinya Pemalang. Pemalang. Oh, berarti istilah tuan rumah ya? Pemalangnya putih sampai yang? Alun-alun masuk ke Pondalem berarti. Oh iya, makanya kapan-kapan tak tunggu kabare kalau ada gantangan. Ojo pelit-pelit tak bekei kopi karut di Purwati ya. Siap. Bapak Yuri ya Kang Yo. Tak lanjut kirin. Soalnya Bos Ferry ini identik pakai kerosi pendek selalu. Di Tegal juga kayak gitu. Kibus Ferry pakai ciri khas tak melingserin Kang, pripun kabare Kang? Alhamdulillah sampean kok kaya tiyang Hongkong keturunan soalnya bringose tipis-tipis kok sinten namine Kang? Soehi beto peksi pinten? Sunggal pun digantang? Nembi pundi niki? Nggih. Oh nggih. Taksi pemula. Tasih pemula. Monggo dianoke nggih. Lagi serius soalnya iki biasanya contoh-contohnya nak gantangke perkutut gue uyae 2 kilo iki mesti nyeberi iki ya Pakde assalamualaikum pripun kabare sinten namine Pakde Sahyo pas sampean ki rasa ngene manuk engko diitung jurine aku ya pengen wawancara karo sampean kok nang ngendi Pemalang mriki mawon Pemalang Pemalang beto perkutut pinten setunggal pun digantang ampun derek kelas nopo layon berarti pun lewat ampun Pak mungel boten mungel diskilasi dis 107 alhamdulillahirabbil alamin ora entuk juara ya Pak yo juara karena 100 umur sampean ki sing dibutuhke ra juara ya butuh perhatian karo kanca-kanca ngobrol bareng Betul. Pokoknya seneng ya Pakde. Betul. Mangke kapan-kapan nak dugi kali kula, ampun kapok-kapok Pakde nak tak cakni. Pokoknya guri wae nggih. Nggih. Guguyon Pakde. Nggih, betul. Karena sampean nggih umuran juga lebih dari 50 tahun. Betul sekali. Umur 58 apa 55 sampean? 55. Sami kali bapak kula KPPK Pak Kaji Kolil 65. Pasti hadir. 10 tahun. Nggih, pasti hadir ya. Nggih. Mangke teng mriki kula wawancara iki mangke. Nggih. Sayange isin. Pun nggih, Pakde. Nggih, tenun. Nggih. Iki sebenere ya. Karo dulur-dulur iki ra perlu tak tekoni wegah kok tak tekoni jajan iki. Males ditakoni ngerenen rokok. Soale apa nek ditakoni paling biasane mencilik males aku. Nglingsir wae. Pripun Kang kabare? Alhamdulillah. Sinten Indri? Waduh pas mati ya aku percuma.